Nenek orang angkat-angkat atau jemput takok ya, Pak? Ya apa? Bro, ini kasur yang gue ngampet. Nenek orang ngambek kan, kok takok ya? Ini mesti gue angin, kok. Nggak nyapun. Kok ini teko? Jadi wak jowo ya? Jowo-jowo, orang jowo-jowonan, Lek. Wak jowo ini nekoi dong. Nekoi-nekoi, gue roh harus tahu posisi. Ini ngono ngeden. Wah, lu udah biye-biye. Lu udah takok ini disamat, ya. Super. Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Bertemu lagi di channel Dimas Sena, channel Jose. Jawa nih. Oke, bro. Iki alhamdulillah dina iki awake wis balik mulai normal meneh. Ya dari yo. Iki apa jenenge? Kayak kabar juga, bro. Alhamdulillah Mas Nope akhirnya mulai deh untuk kabar aku tuku mobil. Iya. Ampe dor perasaan alam dor Nope dor. Mobil. Harus ya, ya udah bro, setahun yang lalu aku dijak Mas Mopek neng kantor DC tulan bareng Rono dalam keadaan nol kosong, bro ya. Saiki Mas Mopek bisa tuku mobil, mobilnya tuku Honda CR-V, bro. Seneng, aku lah seneng Mas Mopek, selamat ya atas mobilnya nyari, kita spoiler DC ngapurane, paman aja itu ngerti Mas Mopek, bro, dia tuku mobil. Seneng aku neng kancaku pada enek apa jenis perubahan-perubahan dulu, bro. Aku iso tuku, Mas Toba iso tuku. Mantap, Pak Oman. Oke, dina iki aku juga apa? Tuku juga meneh, alhamdulillah wis teko ya. Apa, Dor? Gemblok, gemblok jadi bro. Oke, mergo Mas Toba tuku mobil, aku tuku kasur. Tapi kasurnya telu, bro. Iki alhamdulillah iso tuku King Coil, bro. Kita coba dhisik ning apa jenenge ning paketane dhisik ning apa jenenge jasane kono, bro. Ya aku mungkin gak tak ora tak konten pas ngganone karena memang kok muda peraiklan ya bro, ya udah keringkus gua tuh mau tuku keringkus udah bersama dengan Alun, bro. Iya, Alun ini anten baru, anten baru masih ya. Anget terang ulat baru 2 bulan medun kompor. Iya, baru 2 bulan iya. Woi, cakep masih bersama Alun alaya cakep, bro. Ya bro, orang mumet, bro. Nice mumet sih, bro, bro ya, bro, bro mumet. Pada omen yang lu jaga. Eh, bisa ngocor ini, bro. Kocokku bobrok bersa, ya bro ya. Rupet. Oke, kaku yang mandor dok. Sekarang ngawet dewe, OTW dice. Kau karo boleh mangan lah. Mangan yo. Boleh mangan dalun yo. Yo kutu be. Eh, kira ngapak dicak nih anu. Neng apa? Lontong. Mana apa? Masuk kita ya. Lontong galang? Iya. Iya apa? Iya wes ya. Wes cocok dice bro. Cocok ya. Oke, gas budal bro. Yo, sepenting cukup kasur dice. Nah, oke, okay, bro, kita bakso saja. Ini Pak Ontong, dia perhatian ini adalah barangnya. Nendar, belum dar. Jadi ini adalah kasurnya, bro. Kasurnya terlalu dulu karena memang wis enek jipane ning kono, aku tunggu kasur. Terus enek matras protektornya juga, terus bantal iki. Bantalnya dari King Coil juga, bro. Alhamdulillah. Nanti bagaimana bakalan tak set ya nengkono. Tapi nyantai kalau masih geger mundur nyanteng lewong ikan ngaku kali di bebet aja bebet begitu nah ini gak wes apa ya? Wes bebet mau ya? Wes ini kene malah disini kok bakalan tak set yang neng kamar kok nanti mengguri begitu. Nah Mas ya. Jadi cek pilek, bro. Tapi karena memang harus tetap gawe video ya ora apa-apa. Saya kira pakar kok. Ora pakar. Terus lu kayak ini. Allah la ya la ya. Biasanya ngocok apa lagi? Allah. Iya. Yes. Lo bul ngopi. Aku kok lo nonton ben marah. Pedes sih bul. Alu iya kocok cilik ya dulur pedhe, bro. Cek seduluran, bro. Aku mandor Alu cek seduluran. Iya, bro. Bayi Alu kuwi adik Bayas. Bayi Alu kuwi, eh? Ya wongso. Apa wongsone? Oke Bayas ya? Ora. Bedo. Mosok iya? Iya. Mosok iya? Pak meh totoan pe. Mas aku mbah munasiye. Ora. Ora Mbah Sel. Mbah Sel iki wong Rembang iki. Iya, Bun. Mosok? Sing wong Rembang sapa? Pak Kong. Rembang iki Pak iki. Wah, kowe bogang.
Kowe rapal dulur dhewe, tapi aku apal sing adike Mbah Wong. Ku Mbah Wongso lho, ora Mbah Yas. Masa iya, Lun? Iya. Duh, gak Mbah sih gak anu ah. Ora adike. Mbah iya. Mbah Yas. Oh, alah. Mandari kok. Mbah Munase, kuwi adike Mbah Yas. Mbah Munase adike Mbah Yas. Mbah Yas. Mbah Kasbi. Bakso, kurangnya bisa bakso saiki. Masa iya orang lah? Iya, segol. Oh, ya segol ke warat. Udah ini tajak cumi-cumi dulu. Udah ini petak soteng kok udian, gembredek, serah segol. Iya, mungkin mau. Lontongnya lu, tambahin lu. Ini soteng kok, ngajak ngomong soteng. Loro apa terlalu no? Iya, agapi. Oh lah. Lah iya, aja deh, harai gue. Apa deh? Takon telu, koloro, gula, biuk, herba biuk. Ya, sekarang. Ini Pak Untung. Kamu tambah bakso rak? Jane iya. Tambah ngomong bakso rak, bakso rak, apa ya lu? Ya, orang apa-apa, aku rasa sungkan. Kue lo aku roh, loro ini kaya apa? Enggak, pentolnya tambah 4 ya. Pendol tok 4, Mbak. Kerupuk no. Kadang memang pendolnya cili-cili tapi enak. Tuh. Tambah. Mandori bukai pendol kurir pun entek, Bro. Mari lah. Oh, jangan cukup, Bang. Tahu ya, gimbal, mana nak? Dah alunnya. Dan juga gapo. Turun. Aman. Rasa sungkan yo. Titi yang go. Je. Ada ni. Ada. Dah alun lagi alun jauh kene konten. Aji. Tambah. Wangil ngopo? Emangnya alu deh? Mesti. Hari ora di kayak banyu panas ini lo. Lo. Ini ngomong lo. Aja tiga kuan. Eh? Orang aja. Mungkin berjalan ngasai pelu to. Orang biasa ya pas. Eh? Ibu nak no? Gak. Jalan. Ini pentolnya dari suara no. Rasanya sini-sini ya aku lagi kayak bro, apa jenisnya nuruti mandor karena keadaan yang ngarepi hujan bro aku tak pikir kok daripada ini kudanan malah karena karo kawan misalnya dor wes wes cuma dah cake ini ya ini pemirsaannya pengen dor jelas pengen terus pengen terus pengen cigar dor. Aku ngene. Apa lho konten kok komen kok kagak ngene. Aku guyu mah sampe kepoyo. Iki wah aku ora percaya. Ora percaya omong kosong. Kok njaluk dipap. Ora jojo. Maksud iki ora masuk lah. Iki. Ya wis. Ya kepoyo iki maksud iki kakek kemekong lho. Gak masuk. Ketok dor. Bismillah. Ketok-ketok-ketok ber isine kon pemirsane ben ro. Nah, isine di gurita. Kok gurita? Nganu koyo daging lho. Oke, Bro. Pesan buat teman. Nah, aku juga pengen mangan merasakan kenikmatannya dengan kerupuk. Panggungnya panggung berus berani ya, karena memang awet dia lagi neng pinggir jalan panggungnya, jadi yo ini mau sebentar mana.
bentar aku tambah sitap. Oke bro, sudah kenyang. Saatnya kita untuk kembali mulai ngedon lagi kape ya. Emek serudeng juga, serudeng kape balik mobil. Karena mobil ini tak tunggu. Sekarang wajahnya kembali. Tuh, warah bro, alhamdulillah. Nah oke bro, sudah sampai kita. Ini pernah karek awet juga ngeleboknya. Pas ning jero enek tukang interior. Mas, interior kok interiornya kok suwi. Ya bro, ya suwi. Gak apa-apa, penting bar. Ayo. Wes, nyote pengusung. Pengusung ae. Ya lah ngono lho. Seneng aku lek pengerti. Iki kok ono aku nek kerubuan. Ora ngarah iki kerubuan. Lah iki lo menceng. Ora kuwatir kok. Ya ora kuwatir iki nek tanggane alun iki. Wong alun iki wis gagap. Lo jajal. Sopo rek lo? Taline ini kira sebarang tali lho, Dar. Ora, tali kapal iki aku srong. Ora iso iki. Iso. Mas. Ya, longsor gak dikene lho. Iya. Longsor alun. Lah. Ngono ora iso. Lara yo alun. Rede mah tali pati tok. Penting lho, sat-sat penting pasti iki. Wih, dia. Pati. Batak misalnya lho, ben ceblok rono. Bataknya dor widor ini, Dor. Oke, oh, jelok lu nyantol. Lah, justru weh justru gua cakono tapi ben ceblok del sudel ora yo sing kotake yo iyalah menek oh, sekali-sekali kok megel menek lagi rong wulan kok no. Oh ya weh kok bahas ada to ya eh lagi rong wulan iki tragep kok menek ben mendang dadi mendang dadi ndak yo apa hubungane lo bro yo wes alon-alon lon eh iki sik lo medun iki sik ya. Wes beti anu caca priyo beti usung caca wae. Engko tak review no omah jero. Nah anu. Nuntang golek dor. Ya wes. Yo. Kene tak tono bro. Halo Mas. Bon aman Mas. Aman aman aman. Nggih bro. Interior iki kocok bro. Kocoknya gede ya. Heeh. Oh kayak jero wae. Macan memang kayak interiore nembe di dandanmu. Ya Allah. Nah. Tuh, berubah. Ya. Ah. Cek sobra. Alah, alah. Atau lalon. Miring. Yes, ya. Ben. Oh. Oh, alon-alon. Ini santai dulu. Hah? Lunyu ya alon-alon, gak bisa jenisnya ya anu. Kayak ini gini apa ya? Kok beduk tak? Ya kayak ini gini apa ya? Menjeru ya beduk. Menjeru beduk ini dia ya? Cek kayak dia ya? Oh, tutup ya Lun. Cek kayaknya sebar mas? Bar ya? Kayaknya Lun ini kabe wajah ya wis. Bentar tak kayak kamar cek. Mana tak kayak ini jobo anu mas? Beduk ya? Iya, ini kamar banget cek. Wis dikek kamar kene sik wae. Karena iki memang ketoke wis dadi, Bro. Kurang ditok. Yo. Ya. Kan. Ah coba sunggarno terus standar. Eh? Iku alu DT mbok sunggarno, mbok sunggari. Sunggarno ngopo? Kayak kene, kayak kene. Ini. Langsung. Iya, ya. Tapi iki beda ukuran, Bro. Iki sembang gede ya? Wis. Ya, yo gak apa. Iki sing cilik. Kok tumpukan. Sing gedhe ning isor apa? Aku sing cilik, Bro. Oh iya, sing gedhe isor, Bro. Iki 180 dhuwure karo 2 meter piro no, teman, Bro? Ini sebenarnya kayak kono dhisik wae ya. Weh. Weh, ngori. Weh, enak kejabat, Bro. Mobil kok koyo kene. Ya kudanan terus oh. Eh, kudanan terus. Ya serap apa-apa. Cek kene kono ya. Kono ora apa-apa. Ya kono gak apa-apa. Kene sedang ya. Nah.
Aman? Aman. Lagi, kencang lagi. Sabar nun, sabar nun. Alu tuh mungkin ngarep terus lah. Alu tuh mungkin ngarep terus. Sopir lah. Ya, yeah, lu nyuap dulu. Nek merucut nang mall. Lah. Yo. Ayo. Enak. Ayo. Dinding. Lah. Tumpuk mau ya? Ya. Ya. Ini sering banget. Ini mesti kayak kono, Bro. Mendingan kayak berarti servis tak tinggal. Servisnya ning di sono. Neng. Padi. Arek sih kok, Bro. Ini yang paling tinggo kamar utamane. Jadi ini dia lumayan gede. Baru bisa tak buka yuk, sok ben wae lah. Iki enek anu neok. Enek plastik jadi udanan gak popo. Le, ge. Apa juga nih, burung bro. Sementara gak oleh Joko. Jadi ini sak omah Dewi, tapi jadi ini gak oleh. Mbak kenapa? Mbak Hei ngomong ngomong kan ya. Gak bro. Bes lulut bro. Dek. Ya itu sulit. Oh. Lo, kira ngelebur sama tangan lo ya. Oh, tangan itu ya nono. Anak telulas bro, kurang sama ini. Sebenarnya ini satu telung puluh ya pak. Cuma memang ben perkembangannya cepat begini. Ya weh. Pi, bagi makan ya? Bayaran aja bul ya. Gak bayaran ini ngorong ya, lo bro ngorong bro. Andar ya. Alun yang peringat kok kena lho, nyoper iya, bongkar iya. Eh, gak sopir di jal sing naya kok kena gini. Alun ngarep nih, iya. Awas. Sudah gak bro? Gak itu. Bro, kok harus gujak gue. Bisa? Oh, nenek wong angkat tangan atau jemput takok ya, Bang? Ya apa? Bro, kasur engko ngampet. Nenek wong ngambek kan takok ya. Ini mesti kok angel kok lu. Ndak japol. Kok kali iki teko. Cerewok Jawa ya. Jawa Jawa jodonan le. Wong Jawa iki teko ndo. Nekoke nekoki, kowe roh harus tahu posisi. Iki ngono nyeden. Wah, lu ora piye-piye? Aku nek takoki nek disawat engko. Lah yo, malu lho. Ora kepiye-piye bocahe nyantai, halus. Wong sing halus lho. Sok ben lek diterok anakem. Ayo, nanti ro sitok bu. Ayo lho. Hop. Nah, ngono lho. Enggak ono pisan. Ora usah. Ngono ae wis. Wis, wis. Wah. Wis. Iya. Yo, iki asore. Wis mbok gorene iki lho. Lah piye kok iki? Anu nang di apa jenenge? Dibungkus, aman tadi nih. Gak usah buka nih. Iya, sok ben ae ben. Dai. Wes. Eh gak sore. Lah iki. Yu, iki. Kopi. Re. Samono tae. Wes rada gro. Pek di. Koma. Oh, Mbak. Wah, Mbak lo bayar nih, Wes. Ijal. Mm-hmm. Aku tak tuku ngono kuwi. Napa? Mbok ulup ya siji ae. Yuk, setengno teng. Nah. Yo. Aku ganti gak oleh Mas Dimas pemirsa. Apa oleh kuwi? Bantal-bantale to. Nang kok sing ono kae. Lah kok ngono ki urung bar lho nek kok wis disuwi kok kan ono dhisik. Lah nggih. Ternyata niki anggih bledug nggih, Mak. Ya iya lah. Ya bener dibungkus tapi kan iki kan urung di gawe. Ben-ben kena senenane. Urung ngono lho. Nah. Niki mungkin ngono ki ayo tetep nganu. Ngetokno neh sok ben. Omet ge ngrasakno. Nggih, karepi. Nek dhewe karo ngoten niku kok ngapan ten kok. Direnahno wong tuwa mboten gatek hotel. Kembole kembul hotel. Mbayani. Mboten hotel, mboten purun kok. Ya,
Cek rusak ngene iki lho, guys. Kok kowe ngroko? Aku ngalah. Loh, loh. Kula lho mau dijaluki dhuwit niku lho sing nganu. Kula mau ndeng tuku iki. Ngoten nih, Mak. Mbak Indah ditipu. Lah. Aku lho merasa terprank, Mak niki. Ya lho, Mbak Rewo. Wes iki apa nek sampe mbok syuting? Wes. Wes. Oke. Okay. Wes, Dik. Ora ya. Pacar arek dhewe temani wis nonton. Tak tukono kasur, nek turu ben tanek menangkler. Ya. Tukono jare, Mbak. Tukono. Ku lho aku sing kukulen. Dayo mak e. Dhewe sapa? Kuku. Ku lho duweku. Jaluk. Edah kae lho. Jadi tiket sensat apa dia? Ya. Terima kasih bro, kita semua pamit ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.